Ini Dek, Dire. lah mbaknya ya di jalannya. Mending anu wae. Dari tan Pak Tudah, karo nggawe ramban. Ya aku Sampean Mas, sampean Mas. ya emak tambahan iki lho aku dhewe ya. Alah mbok cedhek kene kono ora wani lho. Ya emak pas sampeyan sama aku tak ngerti gawe. Ya Mas, kowe gak iso jelas. Bisa. Lah ora iso ora. Iya saya, awas. Numpak dhuwur ya. Jadi diangkat. Ya kok nyebarke nek ben kowe numpake langsung tenan. Jadi diangkat nih. Heh. Talinya. Talinya. Ya Allah, lama ya. Padahal ini anak jaganya. Nah, ini makanya ini urus numpak. Besok sih. Apa ya? Kayak iso lagi. Cah, kayak dalamnya aneh. Halo, Mbak. Kita Tunggu yu ae to, ora nek. ya iki kalau bocoran sik. Wes ora, wes. Bismillahirrahmanirrahim. Iso ya Allah.